nyawang bareng ya entuk. Pinten Bu jeruke sak kilo? 12.000, Dik. 8.000 tak kei 2 kilo ya, Dik ya. Laris. Wis to, rondok larang sithik tapi nek sabar iki laris. Bakul dinyang nang nesu-nesu. Pinten Bu? Sak kilo 12.000, Dik. 8.000 nggih. Ayu-ayu nyenyang. Ndi ana sak kilo 8.000 gerene tak kulake rong truk. Wis ora pamit moro ngalih, malah kanca-kancane diomongi, aja tuku nokono kae bakule malampir kae. Moro tuwa kok sabar, mantune seneng banget. Luwih seneng nang moro tuwa timbang nang wong tuane dhewe. Nggih, Mboten? Nggih. Mantu nang sabar, moro tuane sayang, ngeram. Pokoke wong sabar di sini wong akeh. Wis ngono ae wis. Wal afina 'anil nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Itu cirinya orang yang bertakwa, gampang nyepuro. Halo. Aja wong kok duwe prinsip, dadi godhong moh nyuwek, dadi banyu moh nyawuk, dadi onde-onde moh ngemplok. Aja ngono. Nggih. Hei. Hei. Sing gampang nyepuro. Sing gampang nyepuro. Hidup walaupun dilarani kaya apa? Walaupun dilarani wong, hidup ini bukan untuk membalas siapa yang menyakiti kita, tapi belajarlah untuk menjadi lebih baik daripada orang yang menyakiti kita. Ra paham ya wes. Yo gawean status ya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Cirine wong sing takwa niku seneng berbuat kebaikan. Makane wong takwa, wong mukmin niku digambarno kaya lebah. Bahasa Inggrisnya the tawon. Tawon niku tidak makan kecuali makanan yang baik. Tidak berteman kecuali dengan teman yang baik. Tidak bertempat tinggal kecuali di tempat yang baik. Tidak melakukan hal kecuali hal yang baik. Tidak mengeluarkan sesuatu kecuali sesuatu yang baik. Kuwi tawon. Dia tidak berteman kecuali dengan teman yang baik. Temannya ya sesama tawon, sesama kupu, sesama kumbang. Ora ono tawon kok kancane karo garangan ora ono. Dia tidak tinggal kecuali di tempat yang baik. Tempatnya ya pokoke nenggone nggon sing dhuwur. Iki simbol ketinggian derajat. Ora ono tawon kok manggon nang peceren, manggon nang tempat sampah. Tawon bingung. Ora ono mesti manggone ning omah ya ning wuwungane omah, ning wit ya ning dhukur wit. Terus tinggal di manapun dia enggak akan rusak. Mbok wit wuwungan omah dienggoni tawon sak pirang-pirang, gak keropos, gak bakal keropos. Makanya wong mukmin, wong takwai, manggon nondi ora bakal ngerusak, diterima oleh masyarakat yang bagaimanapun bisa diterima. Woi. Woi. Dia tidak mengeluarkan sesuatu kecuali sesuatu yang baik. Sing ditoke apa? Madu. Tapi jangan coba-coba mengganggu. Tintop wae. Selama tidak diganggu, enggak akan menyakiti. Tawon enggak bakal ngentuk, masih mumet ngendure ndasmu ya. Aku lek ngomong ndasmu ya ora wani mleng gak mengguri kok. Nek nang kono kan pantas, nek mburi mustaka namine. Basa basa krama inggile sirahi mustaka, lek kowe ya ndas ngono. Wetawone mumeng-mumeng ning dhuwure ndasmu. Kowe asli ora bakal ngentup, sampean meneng ora bakal ngentup. Anane ngentup tanganmu ketawi-ketawi. Jenenge tawon nantang ya. Selama orang sampean ganggu, orang mbok obrak, orang mbok usik, nggari tanganmu ngene ngene kok. Tawane nantang ya, entup wae. Padahal wong dhewe zikir nang dhuwure ndasmu iki zikir. Krungu mak. Ya asline yo. Ora percaya njukuk sitok petno kupingmu. Rungokno. Engko nek wis cetet ya Allah. Metu zikire. Lah ngomong tak critani kadang ora percaya, Jo. Pitik angkrem yo dikir. Nang krungu muae. Ya asline, Dzikrullah. Dzikir pengen ndoke netes kabeh. Pitik yo angkrem dikir. Nek ra ngendel yo pitik angkrem ndemek ana ngarepe. Kupingmu petno cucuke. Rungokno. Wala dzikrullah. Engko nek ditutul karo dikabruk ngene metu. Nah hebatnya lagi,
tawon itu sekali dia terbang mampu menempuh jarak 20 bahkan sampai 60 km tanpa hinggap. Anggris mabur pur wis gak ate menclak-menclok, mboten ngangge menclok, terus 20 kilo swidak kilo gak menclak-menclok. Dia gak akan hinggap kecuali cita-citanya sudah tercapai. Tujuannya sudah berhasil didapat, baru dia hinggap. Sekali hinggap di putik bunga yang indah merekah, dihisap sari-sarinya. Wong mukmin, wong takwa iku kudu ngono bro. Sekali punya cita-cita, aku mondok kudu hafal Quran. Mabur ber. Sak durunge hafal Quran, orang arah menclok-menclok. Sekali mulai cuki wis hafal Quran, wis kualitas, hafal alfiah, alfiah tulisan Arab ora alfiah kudungan. Halo. Halo. Wong mukmin iku ngono, fokus kaya tawon. Tawon iki sekali mabur orang menclak-menclok, orang eneng tawon kok mabur pur menclok, orang ngarah angger urung petuk sing dikarepno, cita-cita belum tercapai dia enggak akan hinggap. Beda karo laler. Ya laleri mabur celik menclok, mabur neh menclok, mabur neh menclok, nang ngawur sembarangan sing dienceloki. Plek, mabur mabur pur plek menclok telek. Mabur neh plek menclok, ndase Pak Lurah. Enggak kurang ajar to laler. Mabur neh plek menclok laran. Plek mabur pu menclok Pak Camat. Akhire maburne pur plek menclok telekne. Maburne Anwar Zahid diliwati. Masa karepku to sing ceramah aku kok. Keliwat gone Gus Tamim. Mulane والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Orang takwa itu selalu berupaya untuk memanfaatkan waktu sebaik-baiknya. Yaitu tadi prinsipnya lebih baik dan terus lebih baik. Selalu melakukan perbaikan. Nah, dalam versi yang lain, waduh, tidak cukup waktu ini. Loh, ini kita dereng mahalul qiyam, dereng dungo. Sampun beb nggih. Iki aja Habib sing ngutus ana sira ngurusi aku. Habibe ngene ya tak tambahi saithik. Ala soal sampean ora patek ngurusi aku. Tapi aku ora njaluk sampean bayar, sing penting sampean ngerti ngono ae. Enggak maksudnya sampean ngerti. Habib Ja'far direwangi malam-malam Ramadan belani sampean-sampean terus para habaib melu ngekei keberkahan aku dhewe yo tak belani ado-ado tekan kene iki takoke panitiane ngetokno bondo piro mboyar mbayar ngene iki yo supaya sampean iki yo ngerti ngono lho mosok kok ora ngerti yo wis ngono kuwi tok karepe. Ngerti to Bu? Ya wis wis ngerti ya wis. Wis ngerti Gus. Kula nduwe mriki niku sing beto Gus Tami. Di gathokno karo Beb Ja'far. Asline pun dangu kula pengen sareng kali Beb Ja'far pun dangu, tapi baru kali ini ada kesempatan. Pun doang kula. Pengen ngalep berkahipun beliau pun dangu kula. Cuma baru kali ini ada kesempatan. Ya aja mbok anggap madakno rupa. Ini jelas kalah. Sembarangnya kalah, nasabe kalah, ilmune kalah. Mbok aja dijeruk-jerukke. Tapi nek larise ra kalah. Lho ngene iki ya mergo barokahe para habaib. Ngono lho. Betul. Bener kuwi. Wes. Saiki dalam versi yang lain yo. Jare niki ngendikane para kiai sepuh. Kula niku lek napa-napa manut kiai wae. Tapi yo kiai ora sembarang. Aku nek pesen nanti-nanti, kowe lek golek guru, ustad, kiai kuwi golek sing kiai kanan. Aja kiai kiri. Ustad kanan jangan ustad kiri. Ustad kanan iki maksudnya iso maca kok tengen. Maca Quran, maca tafsir, maca kitab kuning, kitab turas, kitab-kitab salaf. Wih, macane kan kok tengen kabeh.
ustad kanan, dan yang ustad kiri macamnya kok kiwa, mesti terjemah. Wih guru besarnya mentok ya Syekh Google radhiyallahu anhu. Makanya kulo beb gaya, afwan beb, afwan. Oh no ustad mbok, pawinter argumentasi diplomasi ngoceh pawena, tapi buka no tafsir sawi, buka no Fathul Wahab ngono nang aku. Aku ra kudu melok ngono. Moh, aku wani milih kiai-kiai kampung sing maca sulam taufik safinatun najah bidayatul hidayah ta'limul muta'allim. Longge ngene-ngene iki mandi ngene. Ikhlas, soalnya Mbah Yai ora tau nggih proposal. Mandi. Ora mambu proposal idungane mandi. Allahumma Allahumma tenan. Kalian bahayai orang ngira wani ngerubah kuitansi. Masih yang saya nom-nom ini merawas no. Makanya ya kiai-kiai sepuh, kiai-kiai sing diarani kiai desa. Aku rasa setuju loh kiai kampung ini rasa setuju aku. Lho wong sing alim-alim kabeh jasane kiai kampung kiai desa. Sopo sing ngulangi alif ba pian? Sopo sing ngulangi nawaitul wudu aliro pengil hadasil asgori? Sopo sing ngulangi usoli fardho subuki roke ngateni mustaqbilal kiblati? Kiai-kiai desa, kiai kampung. Kowe ora ono kiai-kiai desa, ora ono kiai-kiai kampunge bodoh lae lho. Aku saiki iso maca Quran lanyang yo jasane sing ngulangi alif ba ta lazim ka kha dandang rusak. Dal-dal ro za sin sin sod do to ain kowe. Lho tanpa beliau-beliau ora kenal apa-apa. Lho saiki kok mbok lalekke kowe. Mbok anggap kiai, oh kiai ku gek biyen kiai desa. Gara-gara saiki wis kenal karo sing no media sosial kowe, mbok anggap guru besar. Kowe entuk apa kowe? Baru kamu yang mergo kiai-kiaimu kampung kuwi coba lalek no kualat kowe. Kowe padha karo wit sing lali ambek oyote, garing nasibmu kowe. Paham? Wes, nek apa wae nek kula manut kiai-kiai sepuh niku pilihan-pilihan apa kok ya manut kiai aku. Ya manut-manut abake. Eh, Beb Jafar nondi aku melok kuwi. Iya, Beb Jafar tak dil. Oh, Beb Jafar no tengen. Aku melok tengen. Buka sing tengen. Oh, tengen kuwi berarti. Ustaz kanan no, yang maca kitab kok tengen apa-apa kan nyampe sing tengen timbang sing kiwa. Kene kiwa, kene tengen. Oh, berarti sing tengen. Allahumma sholli ala Muhammad. Kiai sepuh kene dawuhke sing jeneng takwa ki sapa? Wong sing iso ngamalno huruf-hurufe takwa. Lah hurufe takwa ki ta, qaf, wawu, ya. Tasih sabar nggih tak uraikan ringkes-ringkes mawon. Wis mulai sayang aku bebek wong. Jamaahe jenengan wis mulai sayang ambek aku. Ya iki lek sering-sering kumpul kali kula insyaallah sing begecil-begecil waras kabeh. Insyaallah waras. Muga-muga sering-sering bareng sepanggung ngono. Mangke Habib niku barokah sing wis apik-apik ngono kae. Lah aku sing gandeni sing model ngene-ngene iki. Bagi tugas nanti Beb. Wong takwa kuwi sing iso ngamalke huruf-hurufe takwa kuwi. Ta, qaf, wawu, ya. Ta tegese tawaduk, qafe qanaah, wawune wirai, ya yakin. Ngene iki ora gampang lho ngene iki. Ta wis meneng kowe meneng. Tak kuwi tegese tawanduk. Tawanduk kuwi andap. Andap rendah hati. Maka kata kuncinya rendahkan hatimu serendah-rendahnya, maka tak seorang pun yang akan dapat merendahkanmu. Makasih. Tawanduk kuwi rendah hati. Andap asor rumangsa dadi kawula sing paling asor. Paling elek wis ora ana sing elek meneh. Niki namine tawaduk. Napunten nggih, ana wong rumangsa elek, tapi sik duwe anggapan ana wong liya sing luwih elek meneh, niki dereng tawaduk namine. Pokoke tawaduk iki rumangsa paling elek dhewe, wis ora ana sing luwih elek meneh. Nah, nek rumangsa elek tapi jeh nganggep ana wong liya sing luwih elek meneh, mboten tawaduk. Kadang kan ana to ngono. Aku iki goblok, tapi ya sik luwung. Timbang kae. Aku goblok, ancane goblok tak angkoni, tapi ya sik lumayan. Nanti bang tanggaku nom momen kok gobloke. Ya mbok kok sik uripe wong ngono. Niku mboten tawaduk, berarti isek rumangsa sak dhuwure wong. Woi. Niku jenenge malah sombong.
Awang sombong itu ora iso mlebu swarga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Ora bakal iso mlebu swarga wong sing ning atine ana titik-titik kesombongan walaupun sak bledo. Lah wong sombong ki sing piye? Ora kok wong sing mlakune ndegek-ndegek ora ngono kok kadang ya pawaan. Wong sombong niku man hasiba annahu khairun min ahadin min khalqillah fa huwa mutakabbirun alhadis kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman gak ngerti ya wis pokoke manduk-manduk ngene. Uang sing rumangsa luwih apik timbang wong liya ku jenenge som. Ora iso mlebu suwar. Baleni, rumangsa luwih apik timbang wong liya ku jenenge som. Ora iso mlebu suwar. Ana guru kok rumangsa luwih apik timbang murid-e, guru som. Ora iso mlebu suwar. Ada suami rumangsa luwih apik daripada istrine, suami som. Ora iso mlebu suwar. Ada istri rumangsa luwih apik timbang suamine, istri som. Ora iso mlebu suwar. Ana lurah rumangsa luwih apik timbang rakyate, lurah som. Ora iso mlebu suwar. Ana kiai. Ora usah diteruske. Halo. Ngapunten nggih. Lah sing iso tawaduk niku wong sing apik tenanan. Nek apik ora tenanan ora iso kon tawaduk. Wong nek apik tenanan ora usah dikon tawaduk, tawaduk dhewe secara otomatis. Ora sikut ora usah dikon ngendek dhewe. Nek wong elek ora usah dikon sombong dhewe. Ora usah dikon mumbul dhewe. Tapi nek wong apik, ora usah dikon tawaduk lho tawaduk dhewe. Otomatis ora usah dikon ngendek dhewe. Kaya watu. Watu itu penuh. Watu kuwi antep cemplungke banyu. Ora usah mbok kon ambles ya ambles. Ora usah dibleske ambles dhewe watu kuwi. Mbok umbul-umbulke akhire ya panggah ambles. Beda karo gabus, gabus iki enteng. Cemplungke banyu, mumbul. Ora usah mbok umbulke ya mumbul dhewe. Mbok bles-bleske akhire ya panggah mumbul dari wong tua biyen pari ki nek mentes mesti ndingkluk tapi pari kok gabuk ndanga pari mentes ora usah mbok kon ndingkluk ya ndingkluk dhewe pari gabuk ora usah mbok kon ndanga ya ndanga dhewe pari mentes mbok ndangake tetep ndingkluk akhire pari gabuk mbok ndingkluk-ndingkluke ya pangga paham mboten ora paham ya wis pokoke wis tak terangno Allahumma shalli ala Muhammad. Lah supaya iso tawaduk kuncine siji rumakno woi ojo seneng elek-elek ojo seneng eling-eling eleke wong. Ayo eling-eling eleke dhewe. Sampeyan katik seneng eling-eling eleke wong, mesti sampeyan rumangsa luwih apik timbang wong mau. Woi. Maka hidup ini butuh dua cermin, berapa? Banteri, hidup ini butuh dua cermin, berapa? Cermin yang pertama untuk melihat kebaikan orang lain, cermin satunya lagi untuk melihat kejelekan diri sendiri. Pokoknya nek nyang wong liya eling-elingen apike, lek nyang awake dhewe eling-elingen eleke. Bu. Bu. Sampeyan petuk wong kok gak seneng, ketemu wong kok mangkel anyel. Kuwi sebabe mergo sampeyan eling eleke. Wek. Petuk wong nang eling eleke ya ora iso kumpul. Petuk bojo nang eling eleke, ora sida kelon. Lah ape nyekel nang ketok eleke? Iya. Wes ngene ae. Aja eling-eling eleke wong, ayo eling-eling eleke dhewe. Wong Jawa duwe dalil, top dalile. Ngene dalile. Wong kuwi nek madhep ngulon ora bakal weruh setan. Ayo bantah sing nganggo spion ngono. Cangkem lecek iki jenenge. Wong kuwi nek madhep ngetan ora bakal weruh kulon. Iki maksudnya piye dalil iki? Uang kuwi nek senengane metani eleke wong liya ora bakal roh eleke dhewe. Tapi wong nek gelem metani eleke dhewe ora kober eling-eling eleke wong liya. Iki apik-apike wong, makane Kanjeng Nabi dawuh tuba liman syaghalahu aibuhu an ayubin nas. Bejo kemayangan lek ana wong sibuk metani eleke dhewe nganti ora sempat metani eleke wong liya. Wis sing nomor loro. Oh, kona'ah, kona'ah niku nerima ing pandum. Dadi wong neriman, manut diatur piye wae karo Gusti Allah. Niki gampang napa angel? Gampang napa angel? Angel dadi wong neriman wong potonganmu ya seneng protes sekarepmu Gusti Allah arep demo to. Kowe didadekke wong melarat ning modelmu kok ora trimo to. Padahal kuwi sing ngatur ya Gusti. Lah iya Gusti Allah iki karepe piye ya? Ya aku ya wis salat dadi wong Islam ya mono ya mene kok panggah kere ya. Aku lek mikir Gusti Allah mumet dhewe ya. Karwani rasa sanggup dadi Gusti Allah mbak nang leren. Kowe kok ora manut diatur karo Gusti Allah sebabe apa? Sebabe mau siji,
Sampeyan iki ora mantep di pangerane Gusti Allah. Sampeyan iki ora mantep duwe pangeran Gusti Allah. Ora imbang karo nek maca raditu billahi robba. Aku ridho Gusti Allah dadi pangeran. Sampeyan ngomong ngono kuwi nek atine mantep, Gusti Allah yo jawab, aku yo ridho kowe dadi kawulaku. Sampeyan iki ketika ngomong raditu billahi robba, aku ridho duwe pangeran Gusti Allah. Gusti Allah jawab, aku yo ridho duwe kawula kowe. Aku seneng duwe pangeran Gusti Allah. Gusti Allah yang jawab, aku yo seneng duwe kawula kowe. Ngono. Tapi sampeyan ora mantep kok di pangeran Gusti Allah. Umpama mantep, ambek diatur model piye nurut. Padha karo ibu-ibu, sampeyan misalnya loro, periksa nang gone dokter, kok sampeyan mantep karo doktere. Ambek sampeyan diperiksa model piye mesti manut. Nggih mboten? Manut wong mantep. Tapi ibu sampeyan loro diperiksa wong sing ora dokter, mesti ra manut sampeyan. Ana banser dudu dokter. Lah sampean lara terus sampean diceluk Bu rene Bu tak periksa dodomu Bu. Mbok kena ya kentir wae. Mah apa iki? Ora dokter kok pemeriksa-meriksa. Tapi nek sing meriksa dokter kok sampean mantep mesti manut diperiksa nggih Bu. Nggih monggo. Malah ngewangi ngudari. Wong doktere urung demek wis diuculi dhewe. Lho sampean Saman iki wis mantep karo Gusti Allah. Mbok uripmu diatur model piye lho manut. Ora nganggo iri. Saman modelmu kan iri. Penake dadi Anwar Zahid. Bondo abab entuk duwit. Ngene iki ya kono trimo ngabab sak jam ngene iki ngedos 3 wulan. Padahal ngene iki sing ngatur ya Gusti. Kowe kok ora trimo modelmu. Mergo apa? Kamu melihat pemberiannya bukan melihat sang pemberinya. Ora paham dijak ngaji tasawuf ini tak terangno ya. Kowe nek wis mantep ambek Gusti Allah, cinta nyang Gusti Allah, walaupun diparingi rezeki sithik, sithik berharga, bukan melihat pemberiannya tapi melihat sang pemberinya. Al-qalil minal mahbub katsirun. Pemberian yang sedikit kalau datangnya dari kekasih itu bernilai banyak. Remeh kalau datangnya dari kekasih menjadi istimewa. Kalau nek contoh ngene, misale ana bocah lanang ya jatuh cinta karo cah wedok jenenge Sulastri. Iki ya apa-apa sing diceritakno lak Sulastri. Angger ngomong ya nyebut ngantek turu ngipi-ngipi ketemu ngelindur-nglindur ngunekno jenenge pancene jatuh cinta karo nah siji dina ketemu tanpa sengaja ora jarak petuk. Mas, sampean Mas. Aku duwe permen Mas, arep. Akhirnya dikei permen siji karo Sulastri. Ya Allah, saking senenge permen siji lo dimut saulan orantek. Soal lagi permen riwayat lo ngemute ya sedelok-sedelok didilat terus dibuntel plastik disai, benra dirubung semut sesok dilat meh, buntel plastik benra dirubung semut iki soalnya permen istimewa apa ra iso tuku dhewe? Ya iso piro regane permen iso tuku dhewe, tapi permen sak donya ora ana sing kaya iki. Iki istimewa, soal iki permen merek Sulastri. Sampeyan iki nek wis cinta nang Gusti Allah, ambo dikei rezeki sing sithik hitungane, tapi akeh nilaine. Paham? Jangankan pemberian yang sedikit, loro lho iso dadi nikmat. Mergo ndelok sing maringi. Dijiwetnya loro to? Loro, tapi nek sing jiwet Sulastri ditokno kok. Ora dijiwet yang goleki kok. Sombong ya ora jiwet neh saiki. Dijiwet Sulastri mbok siwel ora ditambani. Jarke mbok kenang-kenangan. Padha sampean iki nek wis cinta mantep nang Allah, digawe loro karo Gusti Allah ora ngira sambat. Loro iki krasa nikmat. Padha karo dijiwet Sulastri mau. Loro iku rasa nikmat, ngene iki yo mek iso ngomong tok. Kadang lagi greges ning gerugok. Halo. Wes sing nomor 3 wawu. Sedengan. Wawu kuwi wirai. Wirai iki maknane hati-hati. Sayyidina Umar nate ditangleti. Ya Umar, takwa niku dos pundi? Sayyidina Umar jawab, takwa kuwi hati-hati. Padha karo awakmu melaku bengi-bengi di kegelapan malam yang gelap gulita, bahasa Inggrisnya the peteng dedet dalane lunyu neram. Baleni
Sayyidina Umar jelas no, takwa kuwi hati-hati. Seperti kamu berjalan di kegelapan malam, jalannya sangat licin. Ayo bayangke, melaku bengi-bengi peteng dedet, dalane lunyu neram. Kira-kira gayamu piye? Melayu ya kebanting kowe. Begagah ya keplekang, suwek kok. Mesti hati-hati, timi-timi nek perlu ngesot. Lah wong takwa iki ngono kuwi, hati-hati. Takut salah di hadapan kekasih, takut salah di hadapan Allah. Mulane hati-hati, ana wong takwa. Hati-hati nih krono seneng. Wong nek senengi mesti hati-hati. Maratua duwe mantu anyaran, saking senenge mantu. Hati-hati, masak biasane awur-awuran diprogram kok. Saiki masak ngene, engko sore ngene, sesuk ngene. Anake dhewe ape mangan ora entuk wong mantune urung. Saking sayangnya mantu anyaran, buka nutup lawang biasanya bawaan terbrak brak merkende mantu anyaran, hati-hati nutup lawangnya cetik melaku biasanya nyok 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 geratuk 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 merkende mantu anyaran, melaku lewat kamarnya mantu jinjit wedi ganggu mantu. Mantu anyaran saking senengnya karo marane wong mesti hati-hati. Mangannya biasanya klunding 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 klunding, iki aja sampe metu suarane mamah lo mingkem. Atus biasanya biar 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 ya mergo seneng marane tua, hati-hati nyiduk banyu yuk kericik kericik ngono. Enggak pengalaman yo ora iso cerita. Terakhir ya yakniku tegese yakin. Wong takwa aku yakin, yakin nek perintahe Allah ndadekno mulya, yakin nek larangane Allah ndadekno eno, yakin kalau perintah Allah ndadekno selamat, yakin nek larangane Allah ndadekno cilaka. Mergo yakin ora wani melanggar. Anane wong melanggar niku mergo ora yakin. Halo. Sebelah kene, halo. Ngertos mboten nek ngapusi iki dosa? Ngertos mboten nek ngapusi niku larangane Allah? Lah jenengan nggih tasik nate ngapusi? Kulino. Mergo ora yakin. Ayo sebelah kene, Mbak, Ibu. Ya Allah, ayo ayo bisu. Ibu. Ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku larangan? Njenengan nggih tasih nate ngrasani? Mergo ora yakin. Loh, bentino malahan. Janji yakin ora wani melanggar. Contone ngene, nek yakin ora wani melanggar. Ono kabel listrik mau apa jenenge ngelewer sak jempol udo keling-keling ora buntelan ora bungkusan, kabel listrik ngelewer udo keling-keling pinggire ana tulisane awas bahaya tegangan tinggi. Taman pas nang andinge ngono terus ana wong sugih teko nggawa duit 10 gebok sak gebok 5 juta berarti total 50 juta. Langsung wong sugih mau ngomongi sampean, Dik gak butuh duit, Dik. Butuh Pak, arep duit, Dik. Arep Pak. Sampe nek gelem ngemut kabel iki. Wes ora usah mut, dilaten ae. Sak dilatan takai sak gebok 5 juta. Dilat ping pindho 2 gebok 10 juta. Dilat ping papat 4 gebok 20 juta. Mbok dilat sampai ping 10, iki 10 gebok. Pirang juta? 50 juta PN kabeh. Ayo, mbok dilat ora? Nyapa kok ora wani dilat? Mergo sampeyan yakin nek kuwi bahaya. Dilat yang meledos wae. Lha sampean ya wis ngerti to. Lek mendem kuwi garane dosa gedhe mlebu neraka. Lha kowe kok sik panggah. Eh ngono. Lho enak. Kuwi padha karo sampean wis ngerti nek kabel mau bahaya panggah mbok emut. Ancane kopla. Nah ulan Ramadan iki panitia iki sentimen. Fotone Habib sing ganteng ngono lho, fotoku kok iso tiba kuwi. Lah aku ket mau ora ngrasake. Kayak apa ora ana foto sing luwih apik ngono piye. Sentimene Habibe kae fotone kegantengan. Nek sing kuwi yo keleken yo. Wonge lho baguse ngene. Fotone kok iso tiba